Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pokoknya ini ngaji wa bi dzikri sholihin tatanazzalur rahmat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barokat. Pokoknya nyebut wong soleh niku dadekno kathah napa berkah. Lah nek wong toreko nyebut wong soleh kan disebut terus Al-Fatihah, disebut terus Al-Fatihah, ya siku khase wong toreko napa? Khase wong toreko. Tapi nek kita nyebut wong soleh ya nyebut manhaje, nyebut cara pandange, nyebut kiat-kiat ilmiah. Nah, nek kepengen yo toreko yo ngalim yo disebut ilmiah yo Al-Fatihah. Tapi nanti loro kerakusan, oh sitok ya ora pati iso apa ngono. Aku yo anut toreko yo anut ulama. Sing ngandel iku sapa? Wah, pertanyaane sing ngandel iku sapa? Aneh-aneh. Ya milih ndi, gaya toreko apa gaya ulama? Apa gaya yang bodoh? Bodoh wis ra gaya, iku fakta, iku ora gaya itu. Fakta mbek gaya iku. Eh, milih ndi, gaya ulama apa gaya toreko? Ya uni-unimu. Ya wong toreko kadang aku ya ora cocok. Mosok tiap ketemu saya Fatihah, ya apik Fatihah ya, tapi kudune manahijuhu wa siratuhu wa syama'iluhu iku dibahas. Kabeh tradisine ulama kuno yang ngono. Misale bakas Kanjeng Nabi. Ora kok sekedar semua yang saya baca ini tak hadiahkan ke Nabi, enggak, tapi kita bahas syama'iluhu, aqwaluhu, ahwaluhu, sehingga ono uswatun hasanah. Meskipun setelah itu ya kita hadiah Fatihah, tapi kudune sing paling penting adalah asy-syama'il al-muhammadiyah. Kados berjanji ya seneng Nabi dibakas syama'ile sehingga ono uswatun hasanah. Banyak kula eling dawuh Mbah Mun, ora ana wong wani ijtihad kok Sidina Ali. Mulane beliau ngadepi fitnah azimah, mergo ijtihad keluar dari Madinah. Tapi Sayyidina Ali ku wong alim barokah nganti saiki. Kok umpama Sayyidina Ali gak pindah Kufah itu mesti Islam itu lambat karena tersentralisasi di Madinah. Jadi barokah Sayyidina Ali pindah Kufah ini menarik. Sayyidina Ali kan orang top. Pas itu yang ikut pertama diantaranya Abdullah bin Mas'ud. Itu ikut paket pindah ke Kufah. Makanya terus kiroah masyhuroh yang kita ikuti sekarang. Kenapa qori'un kufiyun justru jadi kiroah masyhuroh? Fa inna asiman kufiyun. Imam Asim itu orang Kufah. Wa Ibnu Katsir makkiyun. Wa Nafi' madaniyun. Tapi yang menjadi kiroah masyhuroh malah yang dari Kufah. Padahal jauh dari Mekah, Madinah. Mergo fa inna sanada Asim aqrabas sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku guru-gurune Imam Asim menangi ngaji Sayyidina Ali, menangi ngaji Abdullah bin Mas'ud. Paham gitu, di wong kudu ngaji. Jadi sawangane adoh tapi parek ya, nama sawangane adoh tapi ya kayak wong Afrika sanate dekat kok Kanjeng Nabi karena tadi Umar bin Abdul Aziz kirim kiai ke Afrika. Ora ning Madura, ning Afrika. Jadi kira-kira sanate wong Afrika mbek Madura tok Kanjeng Nabi parek ndi? Para wong Afrika, mergo Afrika kiai ini cek benuman Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tabiin, menang Abu Hurairah, menang sahabat. Jadi nak wong Afrika muni yo ta'allamtu hadzal ilma wa qara'tul kitaba wa aqra'ani syaikhi alladhi huwa tilmidu Umar bin Abdul Aziz wa tilmidu sahabat, tuntas kowe. Wah, tuntas ya. Oh, kalah parek kerwiting wireng tapi sanate langsung. Anak gue kan Madura, misalnya wong Jawa kan haddatsani fulan an fulan an fulan suwi. Wah, gitu Kanjeng Nabi. Ya, jadi melane Afrika kayak wong alim. Sopo sing ora ngalim ya wong Sudan, wong Khartoum. So wong alim wong kuwat ahli Sudan sing alim alama. Wah, so akeh banget wong Afrika. Mergo Afrika iku ana ilmu iku mulai era Umar bin Abdul Aziz. Jadi hebatnya Sayyid Muhammad. Beliau mengenai Allah senang banget bagi kitab beliau, cerita-cerita sisi sosiologi penyebaran apa ilmu. Di antaranya dimulai wa amaro bitafriqil ulama fil ard. Ya Allah, nek kenapa ini Papua pamit tak sangoni Papua. Tapi aku bar iku ora moh takok alamat yo. Ceritamu yo. Nak keramat tak diurusi pangeran oh. Nak keramat ben tuntas pisan. Cara Umar bin Abdul Aziz ngono. Ndekne bareng alim malah mau gawe warisan, takok ila anak jenengan boten jenengan pikir. Gak, nak anakku soleh diurusi pangeran, nak soleh tinggal di dunia akeh-akeh tambah belarak-belarak terus. Kula mbek santri kula ngono, bes soleh diurusi pangeran, ra soleh ben ben dihukum pangeran, ribet. Ijazah barang soleh diurusi pangeran. Jadi sekarang tak wis pancen ngono, ora usah ribet wae, awal Jawa soleh diurusi pangeran ribet to. Ya amaro bitafriqil ulama. Fantasyaral fiqhu wa amma ta'lim wa fi dzalika irtiqa'ul ilmi ma la yakhfa. Asani amara bi kitabatil ilmi wa tadwini. Amara perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi kitabatil ilmi kelan nulis ilmu. Pokoke niki ngaji wa bi dzikri sholihin tatanazzalur rahmat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barokat. Pokoke nyebut wong soleh niku dadekno kathah napa berkah. Lah nek wong thoriqoh nyebut wong soleh kan disebut terus Al-Fatihah, disebut terus Al-Fatihah ya siku khase wong thoriqoh napa? Khase wong thoriqoh. Tapi nek kita nyebut wong soleh ya nyebut manhaje, nyebut cara pandange, nyebut kiat-kiat ilmiah. Nah, nek kepengen yo thoriqoh yo ngalim yo disebut ilmiah yo Al-Fatihah. Tapi nanti loro kerakusan, wah sitok ya ora pati iso apa ngono. Wah, aku yo anut thoriqoh yo anut ulama. Sing ngandel iku sapa? Wah, pertanyaane sing ngandel iku sapa? Aneh-aneh. Nah, milih ndi, gaya thoriqoh apa gaya ulama? Apa gaya yang bodoh? Bodoh wis ra gaya, iku fakta, iku ora gaya itu. Fakta mbek gaya iku. Ayo milih ndi, gaya ulama apa gaya thoriqoh? Uni-unimu. Ya wong thoriqoh kadang aku ya ora cocok. Mosok tiap ketemu saya Fatihah, ya apik Fatihah, ya, tapi kudune mana hijuhu wasiratuhu wasyama iluhu iku dibahas. Kabeh tradisine ulama kuno yang ngono. Misale bakas Kanjeng Nabi. Ora kok sekedar semua yang saya baca ini tak hadiahkan ke Nabi, enggak, tapi kita bahas syama iluhu, aqwaluhu, ahwaluhu sehingga ono uswatun hasanah. Meskipun setelah itu ya kita hadiah Fatihah, tapi kudune sing paling penting adalah asyama'il al-muhammadiyah. Terus berjanji ya seneng Nabi dibakas sama ile sehingga ono uswatun hasanah. Oke ya padha seneng Mbah Mun maca kitab, ora kok seneng Mbah Mun sithik-sithik muridé men Fatihah. Terus nek saya piye? Maksudnya piye nek wis bangun ning swarga santai-santai men mbok hadiahi terus, lah nek terus bangun ngenes. Coba awakmu ora mbok pikir aku wis aman. Malah ribet kan? Mestinya seneng guru, seneng kiai itu ya seneng manahijnya, seneng amalnya, seneng sama ilmunya. Sehingga kita harus nyebut, saya khasnya Mbah Mun seneng mulang, khasnya Mbah Mun lomo. Sehingga anak cucu kita ngerti Mbah Mun itu ya plus sama ilmunya apa? Seneng misalnya lomane, terus sayang ini santri. Nah, Fatihah terus anak putu bukan gar. Mau ngene tok. Pokoke elingku bapak nak Fatihah iku ning Mbah Mun. Lah Mbah Mun sapa mbah pokoke men di Fatihah kan ribet kan? Ya maksud kula ngoten, wong thoriqoh ya apik, tapi ya tetep ulama ya apik. Jadi cara kula saiki wis modern, ya melok thoriqoh. Aku lah seneng suatu saat krungu sampean dadi mursid ya seneng. Ya, tapi aku lah mamang yakin mamang maksudnya mursid sing piye. Tapi kayak ulama aku ya mamang iki. Serius, jelas kabeh. Tapi rapopo dunya ngene ora jelas biasa wae napa. Yang jelas sinau, sinau belajar. Kulo jeling di dawuh Mbah Mun terus jelas kulo saking hotel nganti Masjid Nabawi ya radi ado, musim haji kan radi kredit. Jadi wong iku ora dawuh Nabi iku tetep sakral. Tapi Mbah Mun yang bahasa riyen dawuh Nabi iku ora oleh dilanggar. Tapi yo Nabi ku longgar. Maksudnya wau, ya Nabi ngendikan sok nak ana ramene donya kabeh iku akeh fitnah macam-macam. Terus Nabi ngendikan apa wal madinatu khairun lahu. Nah, ana fitnah iku basis terbaik napa? Madinah. Mulane Sayyidina Utsman ketika dikepung mbek wong-wong Khawarij mau dibunuh itu di mana? Di Madinah. Itu semua cara sakniki paspampresnya semua menyarankan apa ibu kota dipindah supaya lebih aman karena Madinah wis kredit. Jadi Utsman kan saya tidak termasuk orang pertama yang melanggar pesan Nabi bahwa saya harus tetap di Madinah, ayo dengan segala fitnahnya. Tapi Sayyidina Ali orang yang mungkin bukan mungkin ya, beliau sangat nganggep, sangat berkeyakinan, sangat berprinsip Madinah itu wis piye akumulasi ulama terlalu banyak. Beliau ingin Islam itu dinasyru kemana saja. Pemenang jelas Quran ngendikan Islamu rahmatal lil alamin. Ciri khas alamin itu mengglobal apa lokal? Global. Mengglobal. Kok alam itu maknanya mengglobal. Akhirnya Sayyidina Ali milih pindah ke Kufah. Dan efeknya luar biasa. Jadi juga Indonesia, para alawiyin, sing alim-alim, saking Yaman, do pindah ke Indonesia. Akhirnya banyak ilmu teng Indonesia, baru kayak Habib Habib Yaman, kersa pindah teng Indonesia. Nggak Indonesia, ono sing urip neng Korea, sing neng ndi Malaysia, akhirnya macam-macam. Akhirnya Islam nasru napa semebar neng. Saiki ya sempat, tapi niate mergawe. Nah, iku sing ribet to. Sing ribet. Orang sugih rabi wong setempat, terus ngurusi agama. Paham ya, jadi jelas ya أمر بتفريق العلماء في الآفاق apa أمر بتفريق العلماء في الآفاق ambe أمر بكتابة العلم وتدوينه. Itu ya tidak kalah penting. Apa artinya ulama menyebar kemana-mana sementara panduannya tidak ilmu tapi pikiran masing-masing, maka nggak ada standar. Ya kan, termasuk rusak idunya. Dewe Nabi apa? وإعجاب ذي رأي برأيه, orang hanya mengkagumi pendapatnya sendiri. Maka dibutuhkan satu panduan ilmu. Makanya Umar bin Abdul Aziz itu pinter. Ya disebar tapi dengan satu panduan ilmu sing standar. Makanya beliau ya satu تفريق العلماء, dua كتابة العلم, sehingga aturan mainnya jelas. Lalu kalau sering tuku Taqrib terjemah, nak tuku ke kuatah tak kirim no santri-santri yang tenggene Papua, tenggene Budi Korea Selatan. Ben nak ngukumi itu standar. Kadang-kadang mereka wis sibuk kerja karena ora roh موجبات الغسل apa wae wis lali, rukun khutbah ya wis lali. Tapi nak maca kan maca terjemahane kan eling meneh. Kan ya kathah sing dadi imam tuh mriku. Tapi santri-santri pedotan mondok 2 tahun, terus pengalamannya mau nyatet, ngono kan ya akeh mulai tetep. Terus ngono-ngono bareng dadi kiai sadar. Getun, Gus, kula riyen mondok ra sregep, wis roh ngono. Ora wis ketara ngono. Oh ya ngelawe ya wis ora. Lah nek kowe ngalim sregep ya ora ngarah temangsang ning kene ngono. Ngene kadang aku khotbah iku lali. Ya, apa ning Korea Selatan kowe tuku kitab ning ndi misalnya lali. Akhirnya kalau suka nih, semua nang pol. Ya nak trainan gitu ngaji mriki, itu sering ngaji kula teng Jogja teng mriki. Ya, kabeh iku niru Umar bin Abdul Aziz ya sai-sai. Tentu kita tidak akan seideal Umar bin Abdul, tapi punya semangat untuk niru itu ya. أمر بتفريق العلماء, kedua napa أمر بكتابة. Mulane dawuh Sayyid Muhammad ya أصدر أمرين sing أثر على الفقه كثيرا. Beliau mengeluarkan dua perintah yang sangat berdampak besar terhadap perkembangan fikih. Ya bahasa Arab apa? أثر على الفقه كثيرا بالرقي العظيم apa? بالرقي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kalau ini tidak guyon, ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takoki Mungkar Nakir. من ربك. Mungkar Nakir itu cek buaya deh nih. Matanya Mungkar Nakir itu كالقدر الغالي koyok nopo jenis kendil sing wow sing terbakar, sing menganga panas sih. Merah ya memerah. Dandang jarong kuno kan dandang sing. Jare Umar, "Kamu tahu saya siapa? Aku itu koncone kekasih bosmu." Maksudnya kan kancane kekasih Pangeran. Mbok wong sing sopan sithik. Maksudnya ngamuk Umar. Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasyaf, kasyaf itu mukasyafah. Umar mlete ning ngono, anggere wong disentak iku wani gak nyentak Mungkar Nakir. Artinya Sayyidina Ali ngambek Pangeran minta apa? Kasyaf. Jadi wong yo kadang suudzon. Jadi mletene ngono iku wani gak mbek Mungkar Nakir ngono. Bareng kasyaf menangi yo. Jebule wani tenan. Sawan nang Sayyidina Ali ya saiki nekat tenan. Mungkar Nakir wis ya prosedur apa? Umar sewentak. Sewentak yo mikir tenan Mungkar Nakir. Yo wis tak lapor Pangeran iki piye ngadepi wong koyo kowe. Mbek Pangeran terus dikandani, mestine ke ngadepi kekasihku atau koncone kekasihku aja angger padha. Mbok yo sing sopan sithik, akhirnya sopan. Ya wis akhirnya sopan. Ngapunten, ngapunten sangat. Kata akhir dadi wong Jogja. Ada ana wong. Ngapunten sangat. Nyuwun sewu ini sampun. Malah bingung Umar. Iya nemu karena akhir kok Jogja kok Solo. Ini cara kula niku mungkin ya, karena tadi malaikat itu piye-piye makhluke Pangeran ya. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mulane kula de keyakinan ya, wong apal Quran niku nak tenan apal ya tenan bener. Iku mesti pantes iku ora ngarah disaduki malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Saiki jika manusia itu wajib ngurmati wong apal Quran, ngurmati wong alim, terutama ngurmati wong alim sing dari kategori habaib, misalnya, karena putune Nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu, apa? Malaikat juga kena aturan itu. Sehingga nah, padahal Allah ora mungkin nyekso malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya itu surat Tabarok akan berdebat mati-matian malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong iku dibebasno sangka napa azab. Masyhur kan? Demo karena kerja iki iku beling, iku kudu tak saduki. Terus dari surat Tabarok, masalahnya saya ada di dalamnya. Kowe nak nyadu iki padha karo nyaduki aku. Terus dari malaikat, "Ya aku nak nyadu iki ra wani, wong kowe kalamullah. Kowe iku surat Tabarok, aku ra wani. Tapi wong iki nakal, kudu tak saduki. Lah, tapi masalah aku ning jero ning bocah kandhanane kok angel." Iku bantah-bantahan. Bantah-bantahan, akhirnya malaikat Mungkar Nakir ra wani bantah-bantahan. Ya wis ngene, nak ngono tak. Surat Tabarok sama malaikat Mungkar Nakir matur Pangeran. Pas matur Pangeran, surat Tabarok ultimatum, "Ya Allah, jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aja aku ora kalamuka, aku ora kalame jenengan, ora ono sektine blas, gak ono kerene blas." Ternyata jadi kalamuka iku ora iso nyafaati sing apal. Nak ngono kula ora usah dadi kalamuka. Terus Pangeran, "Oke kok ngancam aku." Singkat cerita terus, iya tak turuti. Terus makan akhirnya sing disalahno karo dene bocah kok ngono kuwi aja lu. Terus makan akhirnya diomongi, Anak ini sing ngapal Tabarok ora urusanmu, urusane surat Tabarok." Terus hatta syafa'athu ilal jannah, sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Mulane terus surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Waqiyah, munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Nah, tapi akhirnya wong nakal-nakal ora ngapal Quran, mau ngapal surat Tabarok. Nah, pancen wong buling ku angel kandhanane. Kandhani kulhu ping 3 padha karo khatam, terus maca kulhu ping 3. Bareng maca ping 9, bar khatam ping 3 wau. Angel kandhanane, angel. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Nah, dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem, mau main apa? Main kulhu. Kowe nentang iku riwayate ngono pancen maca kuwi. Mulane dadi wong alim koyo kula bingung ngadepi pecundang-pecundang, bingung iku diapakno. Dilarang iku ana riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mulane Jibril sebenarnya menawa protes. "Piye lah Quran tak turunno 30 juz kok dadi kulhu tok?" Jadi malaikat ada gak nyiksa, tapi Jibril sing tersinggung. Loh, beliau kan yang paling tanggung jawab kan. "Aku eling tenan cah, nak Quran ana surat Ra'd, surat Nahl, surat Toha, surat Am. Kok dadi kulhu tok, iku ajarane sapa?" Misalnya kita takoki ngono piye? Jawab piye? Piye lah mu jawab piye? Misalnya Jibril protes, jawab ngene, "Mushaf kula bab uta. Cuma sing tak apalno niku kulhu." Nah, jadi mushafe uta, tapi sing tak apalno iku. Jadi kayak kudu di iman. Saya cara berpikir gitu nih. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Ya, saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus tunduk bi khitab Allah Subhanahu wa taala. Makanya ngendikane apa Pangeran hadis-hadis qudsi itu, kamu membawa Quran maka fawallah lau adzibu qalban fihi wi'a'un lil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya nek Allah ngersakno, lalah hafid-hafid sing misalnya ngedol Quran sak urip-uripe. Ku lalah ape mati ku lali. Di Pangeran ra kurang cara nah. "Kula hafid ya jenengan siksa. Ayo waca." Pas maca ning ngarepe Pangeran lali. Nah, iku sing masalah. Makanya apal iku bayangno nganti ketemu Pangeran. Ya, apal iku bayangno nganti ketemu Pangeran. Ya iso mbok bayangno kan. Setor ngarepe kiai sing elingi dadi lali, setor ngarepe Pangeran. Nah, terus buat ini jadi illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi terus besok. Ya malah ya malah repot terus. Jadi tunggal Yasin. In kanat illa shayhatan wahidatan fa idzahum khamidun wa ya fa idzahum jami'ul ladina betul cik khamidun. Akhirnya rabar meneh. Balik ning ngarep meneh apa? In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun fa idza hum khamidun. Balikne ya hasratan 'alal ibad. Terus ini takok, lah kok balik, Jong? Lah duka jenengan. Saya kita wira ana wong keliru, mergo do ngesaki HP kiai ini. Wis delok teng HP. Ya tapi pastikan ya, kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kan gak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi, Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul ilm. Ya tapi tentu Quran-Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluquhul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong apal Quran urut iku jenenge apal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten nih, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe tilem maca subhanallah. Itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukrotau wasilah, itu juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi ya, Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan robbana lakal hamd, iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Sampeyan delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, seorang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama lah kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana, Nabi sedang melakukan Quran. Iku innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca tasbih. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malam Selasa subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridho nafsi, iku jenenge ya maca Quran cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Nah, maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae. Kok cah wedok tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ana semaan, tapi mesti ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Fasabbahahu. Terus maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Ora usah ngenteni ayat sajdah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'buduka ya Rabbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunyan wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyun sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar atau Sayyid Ali Zainal Abidin itu buruhe wae iso ngatur. Buruhe Umar itu tahu dekne pas ape dahar kos ah kok tahu sak mangkok. Pas ape dahar bubur cara Jawa mbok bubur. Ditabrak ambek pembantu pecah mangkoke. Umar apa ngamuk? Pas Umar apa ngamuk, buruhe pinter. Umar pengapesane mbek Quran. Diwaca wal kadhiminal ghaidh wong mau langsung Umar telelekan. Bareng telelekan wis ra sida ngamuk terus wal afina. Isih diterusno wa yuhibbul muhsinin. Ya wis merdeka, merdeka wis kono-kono. Lah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan, yaitu dia kadzmul ghaidhi, menahan emosi, memaafkan. Nah, Quran semak wis ra ngono. Macane wal kadhiminal ghaidha tapi gremeng, gak ngregani wong semaan sangoni sakmene. Lha iku piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidha iku piye? Dong ya kowe. Kok ngene ya ana hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asyiruhunna bil ma'ruf iku piye? Ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan. Mestine kan dekne tetep apik mbek bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak seneng, iso wae pas watak yang saya tidak seneng itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuki kowe, sering njaluk dhuwit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tonggo koyo apa isine? Apa ora dibelok tonggo-tonggo? Bojo njaluk dhuwit kowe, bojo njaluk dhuwit. Lah misale njaluk lanangan malah pusing. Bocah kok. Mbok yo mikir. Ketika njaluk bojo dhuwit kuwi, atine waras, kepingine untuk dhuwit kok bojone. Lah nek trimo malah njaluk wong. Lanangan liya ora pusing. Ya milih ndi ge? Berarti pas bojo njuk dhuwit ke alhamdulillah bojoku jek waras, jaluk dhuwit kok aku. Cuma ya rodok karo ora duwe kok di jali. Tapi sisi warasnya puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham? Nah, kalau kamu Qur'ani, Quran tidak sekedar kamu baca secara guna وعاشروهن, itu tidak hanya itu. Tapi muasyarah bil ma'ruf adalah يتأول القرآن. Berarti kowe nglakoni Quran. Lah saiki wong ilmu ngene iki sentek. Mulane Kanjeng Nabi agar badhe kapundhut, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك. Terus Nabi sering ngendikan أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك. Iku jare Sayyidah Aisyah يتأول القرآن. Mergo perintahnya فسبح بحمد ربك واستغفر. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah أستغفرك وأتوب إليك. Iku istilah ya يتأول القرآن. Paham? Jadi dhisik maca Quran iku suwi. Kalau nate meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tahadus ini, kalau nate khataman Quran fi sholat itu 3 bulan. Rejeb Ruwah poso, khatamin adalah tanggal 27. Padahal kalau niat khataman tanggal 27 Ramadan, berarti hampir 4 bulan. Tahu tak woco koyok musalsal dok Kanjeng Nabi. Iku mau mandek. Misalnya سبح اسم ربك, bacalah tasbih. Terus saya baca tasbih. Makanya فما مر رسول الله بآيات رحمة إلا سألها ولا بآيات عذاب إلا استعاذ منها. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah, dia pasti meminta, beliau minta-minta ke Allah. Tapi ketika melewati ayat azab, beliau istiadah dari azab itu. Jadi nak maca ya suwi. Aku wis tahu yang jelas. Nak kowe potongane ra tau, aku yakin ra tau. Kula nate 4 bulan. Itu fi sholat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Lalu kalau ngiyai ku pede, untuk bisyarah kathah lah kalau kau Pangeran. Selain bener secara akal nak maca ya, pokoknya wis memenuhi syarat lah. Nah, kowe ngiyai kebetulan wis. Mesti tanggam dalah goblok kabeh anane kowe ya sudah. Lho, kula ngiyai teng Rembang, teng daerah wong alim. Wis ora ngarah kebetulan. Kiai ning daerah wong alim ora ngarah kebetulan. Tapi nek ning daerah wong alim, sing liyane goblok kabeh piye meneh wis. Ya rasa tersinggung, cerita lucu mawon, rasa biasa wae. Biasa wae maksudnya. Saya beri contoh ya. Kena pengen maca Quran kaya Kanjeng Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengen. Misalnya ra kepengen tenan ya ibu-ibu kepengen. Kanjeng Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. قل هو القادر. Apa? قل هو القادر. Terus على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Katakan Muhammad هو te Allah iku القادر dat sing kuwasa. Terus terusane seperti apa? على gini apa? قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو itu Nabi itu baca gini, tak praktekkan ya. قل ngucap sira Muhammad هو te Allah iku القادر dat sing banget kuasane. Terus على nggih. على أن يبعث ing yento apa? Tak dulu surat cek golek apa Abu, tak ben aku roh surate. على أن يبعث ing atase yen to ngirim sapa Allah. Ya. عليكم ing atase sira kabeh عذابا ing siksa. Sifate azab من فوقكم kang saking sak ndhuwure sira kabeh. Nah, jadi Allah itu zat sing kuwasa, niki surat pinten nih? Boten-boten kersane قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا niki 65 nggih, 65 Al-An'am. Mboten tak dudono ayate ben nak menawa mbok jajal. 65 Al-An'am. Kula baleni malih ya. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan azab yang azab itu dari atas kepala kalian. Mergo Nabi ku mukasyafah. Nabi pirsa banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa asteroid, bahwa ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Mau meteor, mau apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. أعوذ بك من وجهك. Ya Allah, saya tidak ingin mengalami itu. Nangis Nabi. Karena coba umpama kowe mukasyafah atau misalnya ra mukasyafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini, nggih? Umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya. Dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Toh tidak jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. أو من تحت أرجلكم. Orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah, macam-macam. Mulane disebut أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور, kayak kasus di Sulawesi itu dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? خسف. خسف itu lumer. فإذا هي تمور. تمور mana nih melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Kok ora leleh piye, wong sore iku napa? Magma. Ya kowe ayem mak saking goblok. Mulane wong goblok kula kadang ngiri wong goblok. Cek ayeme urip. Kula nu kadang nangisi umat Nabi, ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya wah, amit-amit tenan. Kok gak ngilingi ketuane, oh amit-amit tenan. Lah, apalam Quran iku ora nganti ngene iku, sebab waca قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم تحت أرجلكم. Cucu صدق الله العظيم ngono. Nabi itu setiap baca itu nangis. Karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita, semuanya potensi azab. Mesti ceblok. أو من تحت أرجلكم. Nabi masih nangis, tapi enggak senangis banget, masih ringan. Mergo pikirane Nabi, umpama iku terjadi, ku ora mari dendam. Kaya ana tsunami, ana likuifaksi, ana meteor jatuh, wong ora mari dendam. Buareng Nabi maca terusane ayat أو يلبسكم شيعا. Atau azab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok ويذيق بعضكم بأس بعض. Kamu saling kelompok yang saling menikam, saling membunuh. Nangis Nabi. Coba azab ke langit yo mari pembunuhan, cuma gak mari dendam, mergo yang mata ini alam. Wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam, mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, misalnya wong terus mateni Mustafa, oh sing dendam akeh. Kowe nek dendam yo ora ngregani Mustafa ngomong. Masa Mustafa dipateni terus gak ono apa? Kerusuhan. Sawangane kok matine gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya, kudu ono apa? Asal ana kerusuhan kan, wah, semane jar Mustafa. Ruhe gentayangan, yakin sebetulnya. Lo coba, nyuwun sewu, sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya kulo ngerti, misalnya nyuwun sewu, Mbah Mun dibunuh, bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan, dianggap gak duwe ghirah, mosok gurune dipateni misalnya lho. Nah, bayangkan di Syria sudah itu terjadi, kayak Said Ramadan Al-Buti dibunuh pas mucal apa? Tafsir kan dibom sak masjid-masjid. Niku sing ora dendam kan kayak murid sing gak duwe mahabbah. Coba. Ya cuma kita kan ngalami kondisi normal wae. Mbah Mun kapundhut secara terhormat ning Makla, Bapak kapundhut secara terhormat, Mbah Hasyim dulu kapundhut secara terhormat. Bayangno misalnya itu terjadi, mulai Nabi nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu kalau alam yang membunuh itu relatif orang nggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم, nangis Nabi. أعوذ بنور وجهك, ya Allah, saya jangan menangi itu gini-gini. Nabi nangis, nangis terus dungo. Lah, aku tahu maca Quran ngono. 4 wulan, 4 wulan setengah. Mulane kula ora maca Quranmu yo gawe kok iso maca Quran cepet ngono terus. Ya iso wae, banyak ra paham. Sakjane kowe pinter jawab, saged mawon, Gus, masalahnya apa? Ya pancen kowe ra repot. Memang kowe wong ora tau di masalah. Aku sing masalah. Coba wong ayat ekstrem ngono kok iso mbok gebet iku piye jajal? Tapi yo wis piye, wong kelase ngono piye meneh. Cuma mau aku cerita, ya ora usah tersinggung, mau cerita, maksudnya cerita. Sing jelas aku wis tau. Aku cek eling maca ngawiti Rejeb, ruwah, poso Sawal, apa Rejeb napa? Berarti Rejeb napa? Saban ya. Rejeb berarti napa? Ruwah, poso. Poso 27 kula khatam. Itu pancen yo ngeri tenan. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa, ditanya, Pak Bahak, kalau manggil saya Pak Bahak, ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tak wacana ayat والأرض ذات الصدع. صدع itu maknanya pecah. Ulama صدع maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi والأرض lan demi bumi ذات الصدع yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah. Karena apa ya tadi? Bumi itu diciptakan dari materi yang mudah pecah. Ada magma, ada jenis bumi yang kepyar. Bumi sing lazib itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam, lainnya itu kepyar. Kepyar itu nggak mudah. Makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan tidak banyak. Lah, yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel. Tapi rata-rata bumi kan kepyar. Wong barang kepyar dikumpul lo, itu ibarat koyok karak atau beras dikumpul lo kan potensi pecahnya tuh gampang. Beda nak gemblong, jadah. Bumi ku masalahnya materi ini ora jadah, tapi koyok beras. Bocah kok terangne angel loh. Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Ora koyok jadah lah, ora koyok geblong jadah. Jadah bahasa Jawa, ora bahasa Indonesia, jadah itu anak zino. Mulane bumi itu potensi pecah, mergo wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jama'i kita. Jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi Allah nak kepengen gawe likuifaksi yo gampang banget. Lah, mulane wong soleh-soleh ora iso turu, nangis Kanjeng Nabi. Tapi saat nangis-nangis Nabi cek ngendikan hadza ahwanu wa aisar. Gusti, niki cek ringan. Buareng terusane ayat aw yalbisakum syi'au wa yudhiqa ba'dakum, nangis Nabi. Ya Allah, meskipun nanti umatku saling tikai, jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Terus kan Allah jawabnya unik. Ora iso, Mat. Aku ora rido nek umat Islam dikalahno wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugulah, utun lah. Nyatane iso ngusir Belanda, iso ngusir Inggris. Aku ora rido, Mat. Ben wong Islam tukaran mbek wong Islam dhewe. Aku nak dikalahno wong agama liya ora trimo. Piye aja Pangeran jawab. Tambah nangis Nabi. Maksudnya Pangeran iku piye? Tapi bareng kula tua tak angen-angen, jawabane Pangeran mirip ngeten. Kowe duwe anak misalnya, misal ini ya. Ditabok tonggo, mbek ditabok kakake, kowe luwih ikhlas ndi? Kakake mesti. Kaya aku misalnya krungu Mustafa ditaboki wong liya, aku ora trimo. Taboki Ruhin aku luwih trimo. Mergo rivalitas ning medsos ya. Ada terkenal ya. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah rodok maklumi nak wong Islam mbek wong Islam tukaran. Tapi tetap salah lho nganti paten pinaten. Nemu rasan-rasanan ya yo kena lah yo yo ora usah paten pinaten. Kan ringan rasan-rasanan tok. Jadi Allah itu cara cara ngendikan tuh beda. Lha ya kadang wong tua kan mending ngono, "Le, kakak mbek adik aja tukaran ngene-ngene." Tapi sebetulnya rata-rata cah cilik mbek cah cilik kan kakak mbek adik sering tukaran kan. Kowe kan wah mbek dulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya toh, kowe lagi sadari gitu. Loh iya, sebenarnya lebih sakit loh. Anak rebutan kerupuk mbek mbake utawa mbek adike, kowe kan delok lucu, iya toh. Saiki duwe kerupuk direbut wong liya, kowe ya. Lho, kadang iku dadi Nabi akhirnya gak khatam, maca iku gak khatam, nangis. Jadi macane sitok-sitok qul huwal qadir mandek ala ayyab'atsa alaikum adzaban min fawqikum mandek. Nangis, a'udzu binuri wajhika ya Allah, a'udzu, nangis. Bareng kok mareng nangis kok dhuwur tok ana azab iku wong semari tuntas. Mbek Pangeran tambah ora iso kok dhuwur tok, Mat. Au min tahti arjulikum. Nah, azab ora kok dhuwur kok ngisor. Tambah nangis Nabi. Jika alam tidak mengadab kalian, potensinya au yalbisakum. Coba kobaran GAM itu berapa coba? Tanyakan orang-orang yang neliti GAM. GAM yang korban TNI maupun TNI yang korban atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Mulane kita alhamdulillah saiki kudu seneng sama Indonesia damai. Wes kecewa-kecewa lah, kudu seneng Indonesia itu damai. Loro Kang dadi korban iku loro. Bayangno misalnya sing kapundhut itu guru kita, orang tua. Wong sak Mustafa wae kudu chaos. Nak ora ruhe gentah. Mesti gak terima. Wah, semane. Sawangane kanca jebule aku mati di bar. Mesti ra iso turu ruhe, yakin ya. Masih odekne sok tasawuf lah iku. Oh, ora trimo, tetep ora trimo. Kok gak ngefek blas iki piye kan ngono. Lha iku au yalbisakum sya au yalbisa utawa gawe talbis, maksudnya gawe gaduh sapa Allah kum ing sira kabeh. Syi'an khali dadi pira-pira kelompok. Nek dadi kelompok wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, saling menikam. Kayak apa sakitnya? Ya maca Quran ngono Nabi ora ngarah khatam. Makanya sahabat dulu baca Quran ngono sing setahun khatam pisan ora kok males deres iku ora. Ora koyo kowe. Ngono hafid sahabat Umar iku khatame setahun pisan. Piye lho kok setahun pisan khatam? Umar malah setahun mau khatam Baqarah tok. Wong protes piye, ora tau darusan. Macane Quran ra koyo kowe, dol dol. Lha dadi Quran andarani bumi wis wal ardi dzati sada, sing berkarakter pecah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nak ngelingno aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ard fa idza hiya. Kok kowe urip tenang ning bumi piye, iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Jadi kowe mlaku-mlaku ujug-ujug bumi lumer. Taqabbal wa minna minkum taqabbal ya. Tapi kowe berhubung ora roh mbek dua rokokan semua. Mulane kula mbek iri mbek goblok iri cek penak urip. Mulane terusno goblok wis niku barokah pun nang ngandel kula wis. Wis pancen isane ngono, penting syukur napa? Syukur. Jadi qul huwal qadiru ala ayyab'atsa alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa. Mulane Mbah Mun paling kepengin Indonesia adem, semua ulama seneng Indonesia. Wis gremeng-gremengan lah. Dimentereni ra cocok semeneng ae, penting ora geger. Soal cek khutbah sah rasah. Angger kowe ikhlas yo sah, kok repot. Misalnya Jumatane rasah, nek kowe ikhlas sak sah dhewe. Liyane rasah ra lah. Karo dene ora imam kowe kok geger. Wis tau wis sah cara madzhab liya. Madzhab apa? Madzhab wong ora ngerti ra sah. Wong ora roh, napa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno. Sing ya empo. Wong iso wae ngono iku ya bener, cuma wong hasud darani ra bener, sing roh sapa? Dari sekian sementing ngono wis ngrasan-ngrasani tok ae, ora usah napa? Paten pinaten. Lha nek ora cocok rugen dasar keriting. Wis ngono ora usah. Oh, dasar fasik ora usah ngono. Sing penting butuh miso wae, tapi aja sing seru. Aja muni asu, aja muni jancok kan gak jelas. Cara aku luwih sopan, dadi bang muni asu-asu kan kewan tertentu. Nah, jancuk maknane apa kan ya ora jelas. Digoleki ning kampus ya angel. Iku kosakatane kok lafat apa kan ya ora jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian ngono tok kan. Kan kalimatnya kan ora jelas. Nah asemane kuwi piye maksudnya asem. Wong gak manis iku. Saurip-uripe memberi kekecutan. Asemane kan. Tapi nek ning belah teng daerah kula kan tantu. Miso nu kaya wiridan. Dadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawak lagi ketemu juancuk lagi ketok kono. Dadi ora kudu muring-muring, suwi ra ketemu konco terus ketemu juancuk lagi ketok, ijek urip ta kono. Repot musuh pantura. Dadi pisuwan ora mesti benci. Kayak wiridan iki. Dadi kesuwira ketemu juancuk bocah ora tau ketok. Ijek urip. Ngono. Dadi takokane iku. Ning Jawa Timur parah meneh, biasanya wong wedok sing digo contoh. Misale bojomu kok elek. Lho, bojomu ora mbok ijol lho. Wah, parah ngono iku ana sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung, wis dadi bahasane kono kuwi. Aduh, repot lah. Bapak balane kan wong Jawa Timur, keluarga bojo kula wong Jawa Timur, lucu. Tapi ya ora tersinggung, wis biasa piye wis. Wah, nang daerah kene perkara tenan yo. Jadi macane Quran Nabi kaya ngono. Mulane Umar iku maca surat Baqarah setahun ora khatam, bareng khatam nyembelih unta, saking senenge khatam Baqarah. Mergo macane ngono. Maca. Lha ora nangis piye? Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku nak salat iku aras-arasen. Gusti kula kok nak salat aras-arasen berarti nggih rondo. Terus ngukumi awake dhewe rondo munafik terus isin mbek pangeran istighfar. Nangis. Kowe tenang ae dikritik ya santai. Itu kan orang munafik yang malas-malesan. Kita kada munafik malah. Piye kan mesti kada di pangeran kelakuane wong munafik ku nak salat aras-arasen. Tapi kita kan ndak munafik. Angen nerangno kowe iku angen. Piye terus aku kok kon nerangno kowe sing model piye? Wong tiap dielingno kita kan ndak itu. Sekaruan Quran ngomongno hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat ning wong sing takwa-takwa. Kowe ora takwa ya tenang. Mesti niku untuk mendapat hudan saya harus berstatus muttaqwa. Tapi ya tenang ya santai. Pokoknya sementing meringati nuzulul Quran. Seneng Nabi ya sementing Muludan. Penak. Seneng kiai sing penting ngundang diatur. Terus disangoni wae panitiane debat. Sing jenis lomo usul 3 juta, jenis medit 1,5 juta. Ya, saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama madzhab Wahabi. Tapi yang pas nggak cocok saja. Yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuman aku dinyek goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae. Dinyek goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nak ra males iku ya dadi. Tapi ya pas itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka, kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Kayak aku baru kan ya kadang ra cocok, mbek Mustafa ra cocok. Tapi ya pas ra cocok wae. Wong kok klunak-klunuk ra jelas. Nah, tapi Mustafa nak dikritik berat gak cocok. Ini bawaan sufi. Wah. Bawaan sufi urip ora oleh kemrungsung. Ya, harus membela diri. Meskipun orang lain gak memahami. Wah. Ya enggak apa-apa, kudu jawab ben kesane urip iku duwe hujah, oh, duwe argumen. Kok sering lunga ning kanca, iki silaturahim. Senajan tuh bojo ngerti ini penghindaran sebetulnya, bukan silaturahim. Lah, kowe nak maca Quran nganti ngono, iku khatam tenan indawa, iku mandek. فما مر بآية رحمة إلا سألها ولا مر بآية عذاب إلا تعوذ منها. Iku macane Kanjeng Nabi. Mulane Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran, saking nggak kuatnya minta orang lain baca. Ini ku Abdullah bin Mas'ud, masyhur ini. اقرأ علي القرآن. Coba kamu bacakan Quran saya. Dari Abdullah bin Mas'ud, أقرأ وعليك أنزل. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepada engkau? Dawuhe Nabi, أحب أن أسمعه من غيري. Saya suka kalau dibacakan orang. Terus Abdullah bin Mas'ud maca من أول سورة النساء. Napa من أول سورة النساء. Tapi bareng maca فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis mergo roh umate koyo kowe-kowe. Aku ditekakno Pangeran kon nyekseni umatku, umatku bulet. Ora usah diterusno iku. Nangis Nabi. Nangis terus tahajud, sholat berhari-hari. Perkara nemok kepengen kalau saat itu terjadi kula gadah hak syafaat. Mergo wis ngerti mesti umat iku bulet-bulet. Wong aku sing ora pinter yang ngerti nek bulet omone Kanjeng Nabi. Ya mau muni seneng Nabi ya mau gedhekno maulid tok, ora ngikuti sunnah Rasul. Sing muni sunnah Rasul amen ngenyek kelompok liya iku ya ora sunnah Rasul. Wong sunnah Rasul amen ngenyek wong, Nabi ora tau ngajari ngenyek wong. Sing meneng ae glendam-glendem ngene iki ya ora sunnah Rasul. Mergo ora jelas sikape iku ya ora. Lah, terus sing piye, Gus? Yo mbok ora ero apa takokno. Tapi yang jelas Nabi diwarai Pangeran, Muhammad ada kondisi sing جئنا بك فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء. Nabi nangis. Nabi nangis terus tahajud terus. Mau minta satu hal, diberi hak syafaat. Mulane ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما. Nak tahajud kan ben disepuro dosamu. Kowe ora usah mikir dosane wong liya, dosamu tok sebek. Ora usah GR mikir wong liya. Tapi Nabi ku kelasnya wis gak penting mikir awake, karuan kekasih pengen. Jadi pikir umat, nangis. Sampai Pangeran, Muhammad, kabeh nabi tak kei دعاء مستجابا kecuali kowe. Perkarane kowe jatah mbok nggo ning akhir. Terus Nabi dawuh لكل نبي دعوة مستجابة وأختبئ دعوتي شفاعة أمتي يوم القيامة. Kabeh nabi jatah donga mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia ya kecuali saya. Saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umatku. Kaya opo apike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ra melok dosa kok mikir sing dosa. Apik-apike wong. Mestine ra melok dosa kan ora usah mikir, wong ra melok dosa mikir sing dosa. Mergo apa? Nabi kok kon dadi seksi. Dadi umatnya sing buweling-beling. Amat sekseni iku matem. Ngeri. Wong aku ora siap cara nyekseni kowe. Ora siap, Kang. Apike pedak pas ngaji nih udah ketok apik. Bar iku kan wis ora karu-karuan. Terus kon nyekseni pas kowe bodoni wong, pas delok rondo, pas delok ning prap. Oh, kok ya ora siap to. Wong wingi yo gawanane Jalalain kok terus ngejgeng ning perapatan deloki wong ayu. Jalalaine ning ndi? Ya pas ngaji kok sih kan. Umpama aku lho kon dadi seksi gak siap. Roh kelakuan sing bulet ya. Akhirnya Nabi nangis. Nangis ora Abdullah bin Mas'ud didudil kancane. Lereni, lereni, sing mbok wacakno wis nangis mbok terusno ya. Cara kowe diwacakno iku ya santai. Mau takok wis bar ta urung? Nabi ku mau itu hanya beberapa menit itu setewangisan. فإذا عيناه تذرفان. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi ku nangis. Akhirnya حسبك ya, terus akhirnya dianggap selesai. Terusane ayat, يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض. Ketika wong mukmin do entuk syafaate Kanjeng Nabi, wong-wong kafir nangis muni يا ليتني كنت ترابا, mbok yo aku dadi lemah sing ora tau kena hisab. Dadi يا ليتني كنت ترابا iku sak makna mbek ayat يومئذ ing dalem dina iku يود seneng sapa الذين كفروا wong-wong kafir وعصوا lan padha maksiati sapa الذين كفروا الرسول ing rasul لو تسوى بهم الأرض. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan tanah. Wong mukmin seneng senajan to sing tahu maksiat mergo untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku Nabi kayak apa baiknya Nabi. Ya ngono ana wong ra seneng Nabi kebablas. Lah seneng ekspresine macam-macam. Wis pokoke kowe cocok ra cocok, ana sing seneng ngampanyakno sunah Rasul ya apik, ana sing seneng maulid Nabi ya apik, ana sing seneng terus anteng kok Mustafa. Maulid ya biasa, sunah Rasul biasa. Mergo anteng. Anteng ku sifate Nabi. Tapi Nabi anteng ku perkarane sing wedine Pangeran. Nak kowe anteng mergo lagi ra duwe dhuwit iku tok. Ra duwe dhuwit anteng dhewe, no? Ayo wong-wong yo do anteng perkarane wae takok. Ra duwe dhuwit. Wah, Mustafa lah saiki cekeli dhuwit 100 juta. Kira-kira polah to ora? Agak polah to ora? Polah wis gayane tok khusus yakin jajal lah wis. Apa urunan dijajal? Imane sepi kira. Ayo kira-kira polah to ora? Oh, polah ya. Sing dhisik ora wong ayu wis lali bareng duwe dhuwit. Eling tetep eling. Jadi jelas ya, terus maca Quran sing nganti ngono iku. Dadi gak iso Quran iku tetep ana lafaz, terus implementasine iku ana. Makanya masyhur dulu itu ada cerita seorang murid ngaji أرأيت الذي يكذب بالدين mbek gurune gak dinaikkan kelas, padahal bacaannya sampai sekian bulan gak dinaikno kelas. Mergo gurune roh cah iku rada egois, angger ngaji ya ngaji wae. Angger ngaji ya ngaji wae. Sampai gurune akhirnya nerangno tok Allah. Aku rong tau roh kowe ngekeki dhuwit cah yatim, ngekeki cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakoni. Akhirnya murid iku anggere ape ngaji sedekah ning fakir miskin. Terus kondo gurune, "Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim," terus diulang. Mergo nak ora ngono jenenge يكذب بالدين. Sapa يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Lho kula mboten sombong. Kula niku hampir sering lah. Anak kula habis maghrib pada ngaji kadang tak kei 10.000. Ini teroni cah yatim, aja ngongkon wong, tero dhewe. Ya diantarkan sendiri, gak nyuruh kang. Anak saya yang putri juga sering gitu. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe ora sosial berarti tetap يكذب بالدين. Kamu pendustakan. Ya ndak harus saat itu, bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya ya dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilakukan. Lha iku dhisik nganti ngono. Jadi orang murid kok egois mau kepingin nang khatam makhraje bener, gak diunggahno mbek gurune. Sampai dia nglakoni يحض, apa peduli ambek طعام المسكين. Masyhur itu Imam Nawawi setiap ngaji ku sedekah. Imam Nawawi sing terkenal. Ya Allah, saya sedekah gantinya guru saya. Lho kula boten sombong, pas saya wafat, saya itu ngamal banyak sekali karena menghormati guru saya. Ya karena memang aturannya dulu sanadnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer boten. Memang sanad tradisi kita seperti itu. Rasulullah juga gitu. Beliau nggak bisa tidur mergo rahmate fakir-fakir. Padahal korban itu penting. Akhirnya Nabi beli dua kambing, هذه من محمد وأهله, terus وهذه من أمة محمد. Ini kambing Gusti kangge kula sak keluarga, yang satu عمن لم يضح من أمتي, umatku sing mampu korban minangka kula sing ngurbani. Kayak apa Rasulullah? Ketika Nabi istighfar gak boleh bilang أستغفر الله لي, gak boleh, harus واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Sehingga kita dilatih أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وللمؤمنين. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Ora ego. Lha wong mukmin liya kon njalukno mukmin liya istighfar kok malah no kelompok penggaweane ngafirno, nyalahno. Iku sunah Rasul kondi. Wong aku rapati cocok lawe istighfari mereka mergo walil mukminina wal mukminat. Kadang yo getun tak istighfari jebule miso. Ya. Ya, tapi kan yo ora oleh ngono, iku perintahe Pangeran. Istighfar kok getun terus piye? Tapi mbok yo di empati lah, napa? Empati lah. Boyo sing empati lah. Kita kan ngistighfari mereka juga, boyo mereka juga ngistighfari kita. Sehingga hidup itu at-tawaddi wa tahabbi, saling mencintai. Dan akeh maca Quran ngono, misalnya wali-wali daya terus nangis, "Bos. Ya Allah, zaman urip kula boten sempat ngapiki kok pun kapun." Meskipun Pangeran jawab wis roh, kelakuan ngono iku wis roh. Tapi tetep wae matur ngono ben ketok. Iya. Paham ya? Lha iku dadi maca Quran itu dua, ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Iku zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah nyebut ya ta'awwalul Quran, apa? Ya ta'awwalul Quran. Mohon kula terusno. Falaula annahu kana minal musabbihin. Terus ai dzakirina fi fal ala bisa nggih. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud illa anta kecuali panjenengan subhanak lan maha suci panjenengan. Perlu saya sampaikan, sanad ini harus muttasil. Sehingga kita tahu bahkan cara tidur Rasulullah itu miring kemana, ala jambihil aiman, kemudian madhep kiblat. Sebelum tidur beliau wudhu, sebelum tidur lagi baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Sebetulnya wiridan itu sanad paling kuat itu tentang mau tidur. Meskipun ada riwayat dibaca setelah apa? Sholat. Jadi makanya kita al-jam'u baina riwayatain, habis sholat ya baca itu, mau tidur ya baca itu. Nah, sebetulnya habis sholat sama mau tidur tuh ngeri mau tidur. Karena ini kan pemanasan mati, pelatihan mati. Karena satu kondisi yang ada sudah tidak bisa ikhtiar. Tapi kayak apa Rasulullah? Justru kita kondisi yang nggak bisa ikhtiar itu pesannya Nabi apa? Kamu baca ini, baca ini. In mutta, kata Nabi, ada yang baca in mitta. Kalau mau berpikir potensi paling ngeri, bahaya paling ngeri adalah orang mau tidur. Karena di situ kita tidak bisa apa-apa. Cara musuhmu mangkel mbek kowe karek nyembelih. Cara bojomu mangkel mbek kowe karek ngobong kok ini TV-TV ini. Anda usah merasa tidak akan mengalami itu, ya insya Allah enggak itu. Tapi dengan melihat di TV semua potensi itu ada. Untuk kowe turu ning kendaraan tangi-tangi ning akhirat. Terus takoki, "Gusti, kalau mau akhirat mau kecelakaan?" Nah, justru mau tidur itu Nabi itu unik. Kelihatan bahwa ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur itu ada wiridannya. Saya termasuk orang yang fanatik baca wiridan sebelum tidur. Jadi jangan kira kalau selasa sholat jarang wiridan, tidak punya wiridan di tempat lain. Itu sangat suudzon yang menyakiti. Saya punya cara sendiri untuk ingat Allah itu terutama mau tidur. Sampai istri saya itu protes. "Gus, nak bersolat ora tau mau nyekel tasbih nabi tidur." Saya punya tasbih lupa jumlahnya sama. Semuanya di kamar tidur. Ini sekaligus ijazah entah pamer kebaikan tidak tahu saya. Pokoknya sudahlah, husnudzon saja. Suudzon iblis. Karena mau tidur saya pikir kalau tahu-tahu saya bangun terus ketemu mungkar nakir terus kayak apa? Sehingga Rasulullah itu ngajari kita luar biasa. Bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Kalau mau tidur doa apa populernya apa? Bismika Allahumma ahya bismika amut. Hafalnya gitu tok. Saya hafal banyak. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' faliqal habbi wan nawa. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka. So, itu tak baca sampai tidur. Saking kadang takutnya sama Allah, akhirnya nggak bisa tidur. Kadang sampai 3:30 apa terus tidur baru setengah jam terus subuh. Jadi kalau melihat tren itu kayaknya saya bakat wali gitu kalau trennya seperti itu terus. Tapi sayangnya tren seperti itu jarang loh. Makanya terus tidak jadi wali-wali gitu. Tapi saya ingatkan ke jenengan, sanad-sanad seperti ini tuh yang mungkin Anda lupa. Anda hanya ingat sanad misalnya ya Mu'ad inni uhibbuka faqul dubura kulli sholatin atau fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Kamu lupa bahwa saat paling krusial dalam hidup Anda itu tidur. Sehingga disebut wa min ayatihi manamukum billaili wan. Itu dari segi krusial gawat darurat, setiap saat Anda bisa mati. Belum urgensinya tidur untuk melawan maksiat. Itu kalau kamu hidup di kota Demak atau kota Semarang, ben ra kepikiran ning klub atau wong ayu-ayu sing ning terminal, ning gone dalan-dalan, itu satu-satunya cara itu hanya tidur. Kowe nak melek tetep jelalatan, tak jamin. Masuk kene ngarep masjid Demak nggawa tasbih gede-gede. Pangeran ndelok wong liwat tuh eling lur. Barokahnya usul fikih adalah kita belajar. Dulu saya pernah musyawarah sama Gus Zofur tentang usul fikih. Usul fikih itu ada makalah, mubah itu tidak ada. Sebagian ulama berpendapat mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah saat itu Anda pasti meninggalkan keharaman. إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. Tidak ada kemubahan kecuali saat itu kamu meninggalkan keharaman. Anda tidur, berarti Anda تركت المعصية. Anda tidur berarti Anda meninggalkan maksiat. Enggak nyolong, enggak dugem, enggak zina, enggak maling, enggak ngerasani orang. Jadi tidur anggap saja, ya Rob, ya Allah, saya mau tidur. Tidur itu عبارة عن ترك المعاصي. Jadi malaikat rokib kandani, iki ra sekedar turu, ya kowe kudu ngerti, iki apa ninggal maksiat. Hitung mulai saiki. باسمك اللهم أحيا باسمك أموت. Ayo rokib hitung, anggap ini kiat meninggalkan maksiat. Terus turu 6 jam, berarti tidak maksiat 6 jam. Meskipun akhirnya maksiat karena bangun jam 7. Artinya maksiat ra subuh gitu. Tapi betapa krusialnya ulama. Ulama lah yang mengajarkan kita tidur itu راحة للأبدان, untuk istirahat. Kita pulih lagi, bisa kerja lagi. Pak Bupati bisa ngantor lagi, Pak Kapolsek, Kapolres bisa ngantor lagi. Semuanya aktivitas tentara bisa ngantor lagi. Memulihkan kekuatan itu ibadah. Meninggalkan maksiat karena tidur juga ibadah. Tidur saja ibadah. Ini barokatnya umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Senyaman itu. Coba kalau kamu jadi umatnya Nabi lain, wah, itu beratnya bukan main. Dan itu sesuatu yang dimintakan Allah, dimintakan Rasulullah kepada Allah, yaitu ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Termasuk لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Jangan bebankan ke umat kami sesuatu yang seperti engkau bebankan pada umat dulu. Umat dulu itu kalau mau tobat, kayak umatnya Nabi Musa pernah nyembah anak sapi itu, yang pernah nyembah tobatnya dibunuh. ليقتل البريء منكم المجرم, yang terbebas dari menyembah anak sapi disuruh bunuh yang pernah menyembah anak sapi. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Mau beratnya kayak apa? Kalau orang sekarang tobat cukup sowan Pak Rosid, salami tempel 100 ribu, dipandu caranya tobat, diwarai istighfar. Nomor itu penting, nomor loro seneng kiai, seneng aku maksudnya, maksud kalimatnya jelas. Itu sudah. Pokoknya yang jelas gak usah dibunuh, gak usah apa? Gak usah apa? Dibunuh. Sehingga tidurnya umatnya Rasulullah itu luar biasa, terutama tidurnya orang puasa. Tidurnya tasbih, tidurnya ulama juga tasbih. Karena dengan tidur itu kita tahu alamat kematian. Di mana kita masih di dunia saja punya kondisi di mana kita tidak bisa menentukan diri kita sendiri. Dan itu awal dari kita mengimani لا حول ولا قوة إلا بالله. Sebagai koyok ngono ternyata ada kondisi di mana kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Makanya disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Yang bisa menganalisis itu siapa? Ya ulama. Ulama kok tahu? Karena punya sanad مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sehingga uniknya, kenapa tidur itu sakral? Coba, semua nabi di antara wahyunya itu lewat apa? Semua nabi di antara wahyunya lewat apa? Tidur, lewat mimpi. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Maka mimpi ini harus dikelola secara baik, yaitu kalau kamu mau tidur, wudhu dulu, baca tasbih, terus tinggalkan semua dunia, anggap saja ini pemanasan kematian. Itu insya Allah mimpinya sip pokoknya. Paling dikejar-kejar dajjal, dajjalnya kecemplung kali, insya Allah. Tapi kalau kamu tidur gak wudhu, raiso turu terus, ah, raiso turu mangan sik, raiso turu terus, ah, raiso turu mangan sik ben wareg ben iso turu. Insya Allah dikejar dajjal kecekel. Akhirnya ngelindur tak karu-karuan karena tadi. Nah, sanad seperti itu yang punya siapa? Hanya ulama. Ada lagi satu contoh, ini sudah hampir 20 menit maksud. Itu saya pernah ngaji درر كلام Syafi'i, mutiara-mutiara ngendikan Imam Syafi'i. Itu ulama itu mesti ngendikan itu unik. Tadi saya sudah cocokkan sama bupati, tak tanya. Pak Bupati, saya ini punya ilmu dari Bapak, mungkin pas untuk jenengan pakai. Kata Bapak, urip iku padha wae, ngadepi kanca mek musuh padha wae. Malah kadang ribet kanca. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal. Tapi setelah ngaji Durarul Kalami Syafi'i yang ada di Muqaddimah Kitab Majmu', Muqaddimah Syarhul Muhadzab Imam Nawawi. Imam Syafi'i nak ngendikan gini. من أحسن إليك فقد قيدك. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kayak Pak Rosid itu apikan bae aku. Ning Sarang sowan mampir, gayane apikan. Jebule nyancang. Awas nak teko ning Demak. Itu فقد قيدك, nyancang kowe. Tapi ومن أساء إليك فقد أطلقك. Wong sing ngeleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak ra usah nawani, nek ketemu kanca monggo bareng. Sing ngel-ngelo kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah, nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan itu. من أحسن إليك فقد قيدك ومن أساء إليك فقد أطلقك. Jadi akhirnya kita hidup tuh berkah terus. Di konco ya enak, kata kula di konco Gus Ghofur, nak kula boten saged fikih musyawarah, ora iso tasawuf musyawarah. Di konco Pak Rosid, konco rai sederhana. Pokoknya duit. Tadi kurang contoh. Kalau rai Arab kan nggak sederhana, Pak. Wajahnya mewah terus. Ekonominya juga sederhana. Saya sama Rosid sama-sama gak kaya. Jadi tadi contohkan kan Gus Ghofur sama Gus Baha ngebis. Memang saya sering sama Gus Ghofur ngebis sampai sekarang masih sering. Bukan karena miskin yang jelas itu. Itu pilihan itu. Jadi ulama itu segampang itu melihat kehidupan. Saya termasuk kiai muda yang nggak takut mati, bukan karena yakin di surga gitu, karena saya sering baca berdoa. اللهم ya Allah, kata Rasulullah kamu harus berdoa, ya Allah اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Mungkin sekarang kita ada zina, mungkin sekarang kita ada korupsi, mungkin sekarang kita ada maling, tapi potensi itu tetap ada. Yang bisa ngakhiri itu apa? Kematian. Maka anggap saja kematian itu راحة لي من كل شر, semua mengakhiri semua keburukan. Kayak apa Rasulullah memandang kehidupan? Kalau kamu masih hidup, anggap saja زيادة لي في كل خير. Saya gara-gara hidup bisa derekno kersane Pak Rosid ngaji di sini. Ikhlas Pak Rosid itu sangat ikhlas. Saudara senior kulo dipaksa ke gelem, diintimidasi ke gelem. Wah, itu barokah. Nanti setelah saya mau mati, karena saya juga akan ridho-ridho saja. Ya Allah, ini akhir dari segala potensi keburukan saya. Sehingga kiai NU, kiai alim, nek ana bajingan tukang ngemel wong kok mati, saya gitu, Pak, niki saya gitu. Tanggane ora ono sing gelem muni saya. Kiai ini maksud, ayo Pak, muni saya, Pak. Boten, saya ini tempuh, lan dia saya pun mati pun boten saged nakal nih. Ya jenenge راحة لي من كل شر. Kalau mayat ya راحة له من كل شر. Kayak apa sanad kita ke Rasulullah, kabeh itu dimana jadi ibadah. الحياة زيادة في كل خير, الموت راحة من كل شر. Kenal Pak Rosid ya ibadah, apalagi kenal Gus Ghofur ibadah, kenal Bupati ibadah, konco perjuangan. Kok kenal preman ya ibadah, konco latihan dakwah. Anggapnya latihan ngelola rehab. Kenal polisi ibadah, jaga stabilitas nasional, kenal ABRI ibadah, jaga NKRI. Kenal orang nakal ibadah, dianggap pembina, pembina. Semua itu ibadah. Kayak apa ajaran agama ini? Semuanya baik-baik saja. Tergantung nih niat. Tapi sanad ini siapa yang punya? Hanya ulama. Nah, ulama itu siapa? Ya orang yang kamu ketemu. Dalam konteks ini Mbah Mun. Mbah Mun ngajari kita macam-macam. Mbah Mun ketemu orang siapa saja hormat. Saya kemarin bikin makalah untuk beliau, termasuk saya cerita dari riwayat رأس العقل بعد الإيمان بالله التودد إلى الناس واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Inti iman setelah akal menentukan kita iman kepada Allah, akal setelah mengantarkan logika iman kepada Allah, akal itu kita gunakan التودد إلى الناس supaya kita bersikap simpatik dan melakukan kebaikan kepada siapa saja. Karena barokahnya kita simpatik, nak ngandani wong nggih gampang. Misalnya kita jadi kiai alim sundul langit, sampean mbek tonggo medit, ketemu wong perang, sing ape ngandel iku sapa? Sementara sing preman, ayo ngopi nggonku sik, tenang ae. Sing kiai ini kurang begawean gak kopi kowe. Akhirnya sing preman sakhok di pengaruh, sing kiai ini bakhil gak duwe pengaruh. Itu tidak boleh kejadian seperti itu. Makanya ada riwayat واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Jadi kalau suwun sanad-sanad seperti itu tidak boleh hilang. Saya itu kitabnya Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun setengah hafal. Sampai sekarang masih tak baca. Kalau mau tidur tak baca. Bahkan di tas saya itu ada terus. Ya, karena kalau saya di Jogja kangen Mbah Mun, baca itu. Ketika beliau masih sugeng, apalagi sekarang. Karena jangan sampai saya ini punya fatwa yang mukhalif terhadap fatwanya Mbah Mun. Ini terus sama warning sama santri Sarang, nggak boleh. Terakhir-terakhir itu Mbah Mun punya kecenderungan, punya pikiran kayak Yusuf Qaradawi. Ya, potensi wajibnya zakat khudrawat fawakih. Ngendikan gini, sama masih ingat ketika ngaji sama Gus Zofur, Pak Rosid, kalau Mbah Mun guyon. Wong desa iku wis melarat, gegere nganti koyo akik wae. Mbah Mun nyontokno gegere macul nganti koyo akik, gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi nandure kakao, cengkeh. Zaman itu cengkeh joyo. Berhubung ora akut, gak wajib zakat. Padahal kaya raya. Jadi fenomena itu sering diutarakan beliau. Lama-lama beliau ngarang di Al-Ulama Al-Mujaddidun, beliau mengutip pendapat Ibnu Katsir, tentu di era modern kayak Yusuf Qaradawi. Sebenarnya Yusuf Qaradawi sendiri bukan mujtahid, dia yang mukallid juga. Kata Ibnu Katsir, ومما أخرجنا لكم من الأرض. Yang harus dizakati adalah ما, ما itu umum, apa saja yang keluar dari bumi. Maka kecenderungan Mbah Mun akhir-akhir itu, Bu ya, fawakih khudruwat itu dizakati. Tapi beliau tentu tidak ilzam ya, karena beliau sangat Syafi'i. Tapi ini kan saran yang baik lah menurut saya. Apa susahnya sih jadi wong lomo gitu? Wong dadi wong medhit kok mbok bela-bela. Lah, nek kowe takok, takdire ndi, Gus, nak khudrawat fawakih, melon, kakao, tebu wajib zakat? Takdire iku lomo iku apik, medhit iku elek. Ngoten mawon. Ada nikmat batinah, yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Nggih, kula ulang lagi, kepuasan mendapatkan apa? Ma'rifatullah. Itu nikmat batin. Baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya kulo mikir ya. Kulo nu bolak-balik matur niki, berkali-kali di tempat ngaji ini. Mugi-mugi jenengan eling, mboten gadah masalah ingatan ini, eling-eling ini. Eling-eling tenan. Wong ku nak soleh, ya soleh, ya soleh, soleh. Cek soleh mulai cilik, cek soleh dadakan ke husnul khotimah. Pokoknya napa? Soleh. Niku nak mati, niku bumi ku nangis. Nangise bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne. Ya Allah Gusti, biasanya wonten tiyang niku sujud teng nggen kula, dia berperilaku baik teng nggen kula, sakniki tiyang niku pun jenengan ambil, nangis bumi. Sakniki sing urip karek beduak-beduak, damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam lah. Itu nangis bumi. Langit seweneng. Seweneng. Gusti, matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama, sekarang sudah Engkau angkat ke tempat kami. Maksudnya diangkat teng langit. Sing bumi nangis, sing langit napa? Seneng. Nah, kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis ku piye? Nah, itu terserah, sampean apa termasuk ulama zohir, apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zohir mengatakan bumi nangis itu mau كناية عن الحزن, pokoknya pantasnya bumi itu susah, wong kehilangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah, betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas. Itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenan. Misalnya ngaten, kalau tak terang malih ya. Kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno nggih. Kowe bayangno dadi Nabi Adam. Nabi Adam tenan maksudnya. Terus Nabi Adam orang pertama, dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya dia, indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa manusia mbek napa? Umpama kowe dadi nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, قريب عهد, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah. Gini ku dekne roh nak materi ini ke bumi dan dia orang pertama yang orang lali kamu. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang, lali, seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kowe katut wong goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rada kriminal, wong Islam muni bumi itu benda mati. Enggak bisa berpikir, yang bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi kok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Ya, lah nek sampean tangklet kula, cara melogika gimana? Begini, tak warai cara gampang-gampangan ya. Tak warai tauhid sing kasyaf. Tauhid ini yang dawuh Sayyidina Ali لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Umpama somben tutup-tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek Pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman yang dunia ya Allah على كل شيء قدير, kok zaman yang akhirat ya Allah على كل شيء. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah meskipun aku ora swarga neraka. Lah kena nopo? Darah padha wae, ning donya ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Saya kan lahir misalnya tahun 1970. Berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada. Ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepet? Cepet, karena kita tidak melalui itu. Ujuk-ujuk wujud. Kadang aku mati ya wedi kan. Mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih wopo nang kuburan. Masuk di Khalillah ya. Makanya aku ya ora roh, apa tak tinggal turu. Turu sakmono kan yo nglindir. Nang nglindir terus nang ndi? Apa mlaku-mlaku nang donya, apa piye? Nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal? Sampeyan tak takoki, misalnya sampeyan ning kuburan iku apa? Apa ngadepi mungkar nakir tukaran terus itu keselen tukaran. Tukaran kok nopo ratusan ribu mungkin. Nah, terus kita dilatih. Kata Sidina Ali gampang latihan seperti kata Sidina Ali, apa gampang ya udah nih wong alim. Pada akhirnya kita ini, aku zaman urip yo ora roh karepe, ngerti-ngerti urip, mati yo ora roh karepe. Pas mati sebenarnya petangin nah yo ora roh karepe. Pokoke وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Makanya masyhur itu dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti anti Tuhan pokoknya. Dia ditanya, "Lalu kamu hidup itu karena siapa?" Ya gak tahu, tahu-tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya gak tahu, kalau tahu-tahu mati. Ya berarti Anda nggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya dia taslim, ya ada yang menentukan lah, ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah, disebut كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت. Jadi kalau maknani itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat nggak begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mulane kowe nak dadi ulama, nggih, ciri utama ulama itu جامع البيان. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sampeyan saya tak warai tenan. Sampeyan kan biasa wiridan لا إله إلا الله kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok, sampai sing darani bid'ah akhirnya ya melok, wong tanggane napa? Tahlil. Soalnya wale. Kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu pengat kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah, tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurune, tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu orang baik. Ya ulama top, ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus izin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil قال Ibnu Taimiyah, mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita, termasuk Sayyid Muhammad Piyambak, nanya Ibnu Taimiyah قال Syekhul Islam, no? قال. Tapi kan ini sudah milik Wahabi, sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Ya, jadi kitab koyo dalil فاستبقوا الخيرات iki apa par iki, dadi dalil yo dhewe-dhewe. Wah, parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang nggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira nak kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahli ilmi nggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab? Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Mazhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi apa? Wajo kabeh jane. Mas, repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafadzno la ilaha illallah iku keren ya, keren tenan, mboten keren-keren. Ngendikan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. من أجلها خلقت الجنة ومن أجلها خلقت النار. Terus ومن أجلها خلقت الدنيا ومن أجلها بعثت الرسل ومن أجلها قتل الرسل. Wah, terus sampai sekarang saya tak bedheki. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jari Rugen ini widadari dulu kan, nak ini terus kira 70 ya? 70. Ayu kabeh kan, ra ono sing keriting, ayu kabeh. Ayu kabeh terus gak tau delok wong liya kan. Kadang bojo kita wis elek cek delok. Oh iya, widadari sifatnya مقصورة في الخيام. Jadi gak tau keluyuran ning ndi. Ayu kabeh. Lek. Surga yang semewah itu, selek itu ya bagi mereka sing nglafadzno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin dalam itu. Jadi Abu Hurairah, neraka itu tes-tesane, benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk sampai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Qila 70 ribu tahun. Jadi nak hati yang membuat ceblok nang neraka itu ceblok itu ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya. Ngentekno bego piro ya bayang misalnya. Oh, itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Suwargo digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ini kalimat sing nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan Allah gawe suwargo. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasib akhir zaman itu entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku, sebarno ya iso. Kok kowe terusno dalan tok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan ini latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, ليبلوكم terus dites. Wes digawe bumi, ono makanan, ono minuman, ono wong wayoh, ono pegatan macam-macam, wong diutang wis bulet macam-macam. Gawe ngetes, eling la ilaha apa eling utangi, eling la ilaha apa eling kasusnya, pokoknya dites. Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, ليبلوكم diuji. Pas diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan la ilaha, itu disebut كلمة حق عليها. Nah ya, sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Terus dites. Allah itu juga secara hukum itu kan nggak fair dites kok nggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Mak pemandu tok ora ono musuhnya kan gak seru. Dibikinlah setan. Saat ini sebagian kita sudah setan, tapi ini ben seru. Lho ndak, setan kan من الجنة والناس, rumangsamu setan sopo. Baik setan من الجنة والناس. Jadi kena muni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم terjemahnya berlindung Allah dari saya sendiri ya Allah itu. Lho itu kalau lama dulu biasa نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Sebenarnya kita berlindung tidak hanya dari setan yang jauh, iblis itu enggak. Ya setan diri kamu sendiri, من شرور أنفسنا, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya udah wujud, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulane terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan dan fair. Napa? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Nah, makanya disebut كلمة حق sing عليها نحيا. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Berarti عليها نحيا وعليها نموت. Terus وعليها نبعث karuan, kalau kamu termasuk من الآمنين ya نبعث من الصالحين, kalau من الكافرين ya نبعث من الظالمين. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nah, ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur? Kok iso? Kulo ijek enggak kok iso wong turu. Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin, Gus, suwi ra barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Elek. Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula oke lah, ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya muni tok kono tok ora usah nyerang kalimah, enak kalimah tetep kalimah thayyibah. Soal kowe ora seneng sing tahlil, mergo tiga profesi lah, iku wonge wae gedhinge aja geman. Ya saya misalnya, saya kadang nggak cocok sama mubalig karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah anti pengajian, bagaimanapun itu membawa syiar Islam. Tapi kalau mubalig kadang ora seneng, kadang takon entuk piro. Bareng sangoni sithik, gak sumpah mbek transportasi ini. Lah ngono kok mbok senengi iku piye? Tapi kita terus gething keliru iku sing nggawa syiar Islam. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalig? Gak iso. Ini iso melepukno barang-barang ra penting jadi penting iso. Lah cara guruku teng Sarang, yang apa mlepuk kanggo panggung barang perkara. Tapi kadang ya benar. Yang namanya mudin mubalig ya itu bisa benar bisa salah. Tapi kamu nggak boleh gedeng kalimatnya. Pilih kalimatnya kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan. Sehingga zaman Nabi Sugeng ini, rungokno tenan ngaji kula. Zaman Nabi Sugeng ada sahabat. Namanya itu Usamah bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, حب رسول الله. Usama itu diutus Nabi perang. Ini dengerin nih, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi menggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Bacok sana, bacok sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usama, kebetulan Usama ini cakap ya, sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah قطع أرجلنا وقطع أيدينا, dia pas terdesak bilang لا إله إلا الله. Terus sama Usama tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini قالها متعوذا, dia melafalkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuhan. Setelah dilaporkan Nabi, Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan كيف أنت يا أسامة بلا إله إلا الله إذا جاءت بك يوم القيامة. Kowe nak ditakoki لا إله إلا الله ku piye? Piye-piye wis ngomong لا إله إلا الله, tapi piyambake ngomong ngoten sakwise ngethoki tangan kula, maksudnya tangan kula, tangan kelompok saya, kiai saya. Nabi tetap jawab كيف بلا إله إلا الله إذا جاءت بك يوم القيامة. Pokoknya Nabi menyoal terus. Sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang melafadzkan لا إله إلا الله harus kita terima meskipun قالها متعوذا, meskipun saat melakukan hanya coro zahir berlindung dari kematian, sehingga kita terima orang kafir yang 80 tahun kafir melafadzkan لا إله إلا الله satu menit menjadi mukmin, sampai ada ayat قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Ini kalimat yang sakral, bahkan kafir yang 80 tahun saja menjadi mukmin hanya karena melafadzkan لا إله. Mulane yang ngaji saya, yang seneng saya, jangan pernah kamu mengatakan ada bid'ah yang orang bisa jadi kafir. Bagaimana mungkin orang mukmin yang ke kuburan dan melafadzkan لا إله إلا الله kamu katakan kafir? Padahal kalimat ini yang kafir 80 tahun saja menjadi mukmin. Saya kira orang nglafadzno لا إله إلا الله mergo salah tempat pinggir patok mbok arani kafir. Kok aneh? Wong sing kafir 80 tahun udah dadi mukmin, iki gara-gara nglafadzno لا إله إلا الله dadi kafir. Mergo mau salah kali, salah tempat. Ning pinggir apa? Patok. Boleh nara cocok mending nganggur, wong sering ziarah ku nganggur. Wong nyatane ya tenan. Cara dekne pegawai negeri ora sering ziarah. Nah, iku, tapi ora usah muni kafir, nah, muni kafir gak mungkin lah. Coba kalimat ini itu orang kafir yang 80 tahun menjadi apa coba? Dengan melafadzkan kalimat ini. Mukmin kan? Berarti kalimat ini adalah kalimat penghilang kekafiran. Lalu karena dilafadzkan secara salah dianggap kafir. Hanya karena bid'ah, itu tidak mungkin. Makanya sebetulnya Wahabi yang alim-alim itu tidak berpendapat demikian. Saya punya beberapa referensi Wahabi yang alim itu tidak pernah mengkafir-kafirkan orang karena perdebatannya seperti itu. Tapi saat ini wis kuwajo. Sebenarnya kalau orang alim itu ya mirip-mirip, entah Wahabi entah tidak mirip-mirip. Karena kalimat tadi. Wahabi itu kitab terbesarnya itu Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu punya murid Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Itu sampai sekarang saya lihat di fatwanya Ibnu Taimiyah itu begitu hormat sama orang-orang kita ini sama. Tapi tahu-tahu lewat penyaduran sana sini terus menjadi kacau. Jadi kalau balik ini malah sampai nak kepengen duwe nikmat batinah seperti tadi yang saya utarakan. Suwargo dicipta sedemikian mewah ya demi yang menerima la ilaha illallah. Terus neraka dibikin se ekstrim itu juga bagi yang nolak. Kemudian dibikin daru pelatihan, yaitu dunia, ya karena kalimat, berarti kalimat itu luar biasa. Wa biha qomatis samawati wal ardu. Kalimat ini pulang menjadikan langit bumi berdiri. Bon. Lalu sekarang kita bisa ngomong, bisa berpikir, bisa nggak BPKB macam-macam. Itu karena kita sendiri apa karena kudrotullah? Saya tanya. Karena kudrotullah. Kalau karena kudrotullah, apa susahnya Allah bikin kemampuan tanah ini nangis, tanah ini susah? Wong podo-podo kowe iso nangis, iso mikir ya mergo kudrotullah, ndak karena kamu. Harusnya ya sama, bumi-bumi ini bisa menangis juga karena kudrotullah. Makanya bumi ini menangis ketika nggak ada orang yang sujud. Iku ya mungkin. Wong zaman kowe iso nangis ya krana kudrotullah, mestinya bumi yang kamu katakan benda mati, hakikatnya dengan kudrotullah juga sama dengan kita. Mulane tenggene kitab Al-Husunul Hamidiyah, kula ngrasa utang tenan mbek kitab. Dulu saya ngaji 2 tahun kitab Al-Husun. Kitabnya kecil, tapi saya ngaji itu 2 tahun. Berkali-kali saya ulang. Itu beliau cerita gini. Dia yang ngarang itu orang alim. Kebetulan dia orang India. Memang kelebihannya kitab dikarang orang Arab itu luweh luweh bulat. Wong Arab kan semuanya Islam, karangannya itu standar. Ini dikarang wong India. Di tonggo blodor, di masjidnya, di sekarang ulama yang masyarakatnya itu udah karu-karuan. Dia cerita itu gini. Manusia itu punya satu kebodohan, di mana kebodohan itu disebabkan oleh robtul asbab al adiyah, mengkaitkan sebab sing biasa-biasa. Misalnya gini, sama saya kita omongi, misalnya ada orang bilang gini, batu ini nanti itu menjadi ayam. Orang bilang mukhal apa enggak? Enggak, jawab saja. Mukhal. Kenapa bilang mukhal? Karena dikira tidak bisa kan? Enggak, jawab saja, jawab satu-satu. Batu ini menjadi ayam, kamu jawab mukhal. Alasannya apa? Alasannya tidak mungkin terjadi apa kamu tidak bisa? Sebetulnya karena kamu tidak bisa. Udah. Lau ukhbiro dzakar rajul. Andai kan orang itu kamu kasih tahu, klungsu ini biji asem itu, biji pohon asem itu. Nanti yang kecil ini suatu saat besar. Setelah besar buahnya banyak, tambah besar, tambah besar. Terus orang bilang mungkin. Ketika bilang mungkin itu karena dia bisa apa hanya karena menyaksikan berkali-kali ada kejadian nak klungsu ditandur, iku iso dadi gede? Coba sama jawab. Karena dia bisa apa karena hanya menyaksikan itu sering terjadi? Hanya misalnya. Artinya zaman dia mengatakan mungkin itu pun tidak memberi kontribusi ikut buat. Iya enggak? Tetap bergantung kudrohnya Allah. Dia hanya bilang mungkin karena sering melihat. Sebenarnya dia enggak sama sekali memberi kontribusi. Lah ya darani mungkin ya ora urun. Paham ya? Lalu kenapa dia kecangkeman terus muni wong wis mati dadi lemah gak mungkin dadi manusa meneh? Lho, zaman dadi manusa sing wis ngene iki kok mani dene lara melok gawe. Terus muni mungkin mergo sering terjadi, sering roh, sering bersaksi. Berarti sebetulnya manusia itu pakai ukuran dia mampu tidak mampu apa pakai ukuran bersaksi melihat? Bersaksi.